iki tibake ning Ladran Dendang Semarang. Nganggo gagal mau digeti. Kok terus dideke berarti terus nganggo tembang yo Dendang Semarang ning garepe kaya manggang. Monggo Mbak Risa cekoke saka tengah dhisik kena saka dhuwur ya kena. Monggo. Dari mana datangnya Sinom ganda tibake Dendang Semarang terus kok bajuke jare arep kepengin jenengan yo iki wong-wong iki nek durung muni jenengan iki wah rasane durung komplit rasane kene iki sing sepuh-sepuh yo seneng sing bangsane jenengan iki ya karo sapa Bu Prastiwi mau wis Bayu mau ya bola bali jenengan iki pangune Ibu Wahyu Kresnawati.
Manawa sinuman ular kambang sing rada suwe wangune. Bareng aku nolehke waluke nganu bareng aku nolehke sajane dijugel delok bojone. Lagi pekane mburi. Ben gak dhisik. Jadi amen munggah saka pipis wis disepoti. Gak boleh kan? Ya, tak nyuwun Bumayu. Partai Songo nyuwun dipun paringana jineman ular kandang Bumayu. Selembar dhisik. Yuk. Boten napa-napa sing jenengane pipis iki aja nganti diapan. Nek diapen engko gak malah dadi lara lho. Mengko oke wis kena dadi kena contoh. Aja nganti diapen. Apa iki pentas rasa dadak ngene iki. Nek nyampet temenan medhun apa-apane ya aja suwe-suwe. Ayo Mbak Ayu kula kandang.
Nggih, diketahui nek ora ngerti cengkok ya ngedul sak gondok ya pas. Pasake karo Bayu arep saka tengah monggo, saka dhuwur monggo, arep nganggo cengkok sing dalu sawit ya monggo. Bu.
gamelan supaya kok emplok kabeh iki lho. Panjen kowe kene ngomong nggo gamelan sekakon ngomong sapa? Ayo matur nuwun Mbak Wayu. Wis lebani para sepuh ora kambang jenengan sapa meneh sing klasik meneh sekarang sapa truk. Rek niki ana wiraswara anyar. Sapa? Rawondo kok? Rawondo. Mas Kakno iki nek arep dadak dhehet. Iki tak training wiraswara sing melu sepisanan ndereke Petruk sepisanan ya lagi bengi iki. Sapa asmane nek ora garu jenenge Mas Wasibis. Mas Padi iki penggirane Kadang Sepuh Kiswanda Hadi Prayitna. Karo penggirane Mas Kiswan. Nek Mas Kiswan manyang sing nggirane nek ora kuwi panggih sepi. Terus apa terus tembangé partai dingahke ning Menyura Pak Surat Bukit. Karepmu aku tak jajah lan Mas Wadi ketoke panjenengane kuwi piyai alus tak beke karo piyai sing alus. Sapa Buneti Slani. Bawa seneng rujak jeruk ning sing cakepane kuwi duwek. Halo, pakmu mbokmu lho. Do masak apa, do ngrajak apa. Yo klantong meneh. Sik, cakepane. Sing penting melu rombongan kene kuwi mentale kudu anu mak tetep. Hati-hati kalau jajanmu Mas Kakno. Ora Kakno. Sing njaluk malah sing ndang. Larang sing goleke kuwi sing ndang kok. Wes, aku bengi kurang kaca goleke penggirang karo goleke pemengke. Pemengke kok tak goleke adine dhewe kuwi. Ayo Mas, dibuat karo Dinasti Sulambari. Ketemu derek cakepane. Betul glandang. Diketake suarane. Nek apik jenenge sesuk tak jak terus. Monggo kancaku sing pamit terus. Beduk rendang iso kesoran iki suara nek ora dadak bensin iso kalah saur suarane peteng. Boknet golek tekan dandi lho Buneti dikandani karo Pak Wajah dikandani apa wangsuli takon apa mergo lagi repot lagi ngracik-racik. Ayo Pak Padi takon ngracik apa bumbune apa? apa kang Lho nemci. apa kang Aku tuh gak pulang ndren iki. Rasa apa rasa adon ngene iki.
melu. Makanya guru ora kowe. Rasane kowe. Ora lulus kowe melu kono. Reno Untuk gawe Tapi ya Mas Fadi lali cakepane takon karo Pak Kanono kok mulah aku. umbune kuwi apa Bubune apa takoni Bu Neti jawab Bu Neti. Joget metro siap, yuk latihan rujak jeruk. Bawi Ini sing ngedang rasa bola kok. Aku duduk kerada waktu pasar bodok. Ini Pak Kono anu kok dan duduk gawe nang makan kok bodok dan kok. Kantor ngangetan elek. Ayo baleni meneh. Nenon teragak takut ngono ya. Ayo Bu Nanti kalau Pak Wadi bareng